Kurang gawe geger kok ngene iki. Nuwun sewu. Piye? Niku dudu dawuhku. Niku dudu dawuhku ning mletik saka kekarpaning para kawula ing pesantren. Dheweke ora trimo. Ora trimo marang kawicaksanane Kanjeng Panembahan Senopati. Kawitaksane Kanjeng Panembahan Senopati wis sakit. Adil mungguing sampean ning ora adil mungguing para kawula ing pesantren. Kurang opo? Aku ora ngerti Pesantrenan bone nampa kekucah saka ing nggon kurange kula ora ngerti. Niku perkara niku sing ngerti ming Kanjeng Panembahan Senopati kalian Kanjeng Adipati Prabu. Pun yen ngono sing bujuki gawe rame kuwi Kanjeng Adipati Prabu lho. Dede niku mletik saka kareping para kawula ing pesantren sing ora trima marang kawicaksanan dalem. Saiki karepmu kepiye? Nek sampeyan kepengin ngrembug sing apik, Kanjeng Panembahan Senopati katuran medhak ana ing pesantren. Jun menehi keterangan marang Kanjeng Adipati Prabu. Mesti bakal rampung perkara. Ora waton bisa ngucap kowe. Sampeyan Kanjeng Panembahan Senopati dari sembane wong Mataram yo kalebu ing pesantrenan. Kok kon deku-deku kudu ketemu karo Kadipati. nek sampeyan ora sanggup nindak apa sing dadi kekarepanku. Nek Mataram saya rusak kula ora tanggung jawab. Kula ora tanggung jawab kaya ngono nesune para kawula ing pesantrenan dumateng ing Mataram. Nek ora gelem ya men. Saya rusak Mataram. Ajeng napa sampeyan? Ya. Timbangane engko prajurit akeh sing dadi kurban lan rusak ing Mataram. Apa sing dadi panyuwunmu? Aku bakal mujuk ngaten langkung prayogi beliau matur wonten Gusti. Oh, saiki kowe ra para prajurit ing pasar kok bali. Kok tak bali.
narimaku penjaringan. Inggih. Sasuwene sira lan kabeh para wadyabala klebu sira soteng piralaga lan wilangan. Iri. Kanthi prajurit kang gamben-gamben ngraboso ning Mataram sing tegese aku mung nyuwun keterangan karo Kang Mas Panembahan Senopati. Kang rikala semono sapa sing bedah medya? Aku Wasis Jaya. Kang saiki ana ing pesantenan sira kabeh para wadyabala. Tak kon nak yenake. Nyuwun pirsa ana ngarsane Kang Mas Panembahan Senopati. Kepriye kabung kawulas kamu surasa? Kal mujuk lepat gunung tringsik samudra pangaksa. Ngendikani dawuh panjenengan sampun kula tindakaken. Sekawit ingkang kula kanthi namung 11 sekawan. Namung sak sampunipun dumugi wonten ing tapel wates Mataram. Kathah para kawula ing pesantenan ingkang ugi nderek anggen kula lumarep wonten ing Mataram. Usana piyambakipun sami damel sak jarah raya lan damel saing kawontenaning Praja Mataram. Para wadyabala prajurit kang dak utus lumarep ning Mataram kuwi uga ana sadengah pawongan sing melu Boten lan namung pusanane jarah raya lan gawe rusuh. boten namung sadengah ning kathah kawula dalem ing pesantenan ingkang ugi nderek lan jarah raya wonten ing Praja. Jaringan Inggih katut. iki kanggo aji dirining pesantenan. Ora wataking Wasis Jaya Kusuma. Yen pancen para wadyabala lan prajurit kuwi tak utus ana ing Mataram. Njuk gawe rusuh. Ngerusak wewangunaning Mataram. Ning kabeh Purbawasesa, aku pasrah marang sira, Janyai. Punten dalem sewu kan. Menawi namung prajurit punika mila dados kewajiban kula dados tanggung jawab. Ning reh ning ingkang nderek niku mboten namung prajurit ning kawula alit saking pesantenan nderek menika dados pangwasa. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kepiye? Nggih. Badhe kados pundi kula peksa matur wonten ngersa panjenengan kae. Ingkang dipun aturaken Kipatih Penjaringan. Perkawis para prajurit pesantenan anggenipun dumugi Mataram. Lajeng wonten kawula ingkang nrambul, ngrisak. Menika wonten dalangipun. Iki kang ora tak kersakake. Nggih. Kaya ngene iki kang ora dadi aji dirining pesantenan ana ngarsane Kakang Panembahan Senopati dadi asor ki ya kaya ngene iki. Lah ngono to ya? Iki Kok sesuk kae kowe bisa matur yen ana dalang. Yo dalange ki sapa? Nggih, Ayo tiyang jenengan, jenengan piyambak menika. Mboten dalem sewu. kepiye Parmo bidal kula muju. Hmm. Sekawit mila Kipatih Penjaringan menika ngirit para senopati ingkang sami jagi wonten ing tapal wates. Menika dipun irit kaliyan Kipatih Penjaringan mlebet wonten wewengkon Mataram. Dawuhipun Kipatih, wewengkon Mataram saiki kudu dirusak. Dawuh ngaten mboten? Dawuh ngaten niki mboten? mawon. Panjenengan rak dawuh ngaten. Ning rak dawuhku marang prajurit. Lah ijin. Nek nek kawula nek kudu kewajibanku. Lho, Jare mesti menawi panjenengan dawuh kaliyan para prajurit menika ugi kalebet kawula. Kawula menika ugi gadahi tanggung jawab petahing kadipaten pesantrenan mriki. Menawi kawula lajeng nderek ngrisak wewengkone Mataram, menika dadi lepatipun kawula. Ning lepatipun ingkang dawuh. Aku Ah panjenengan ingkang dawuh kok.
Mboten Nggih mboten. Arep matur apa kowe? Kabeh wis cethuk. Inggih, kula badhe matur ngeblak kemah. Astonipun kula dhewe ya mrina ning wong menika kathah sanget para kawula ingkang kepengin tingalaken kesenanipun dumateng Sultan. Ya, Menika mboten tresno karo karo lajeng sesembahan. sawaganipun kawula. Kawula menika namung tut puri andayani. Nggih to? Tut puri. Nek ora mega tresno marang sesembahane ora bakal. Kok ngono kuwi toh pati lho. Toh pati. Wis cukup. Kaya ngono kok matur kawula kuwi tresna marang aku. Ning wekasane gawe rusak kaya ngono. Kabeh kuwi sapa kowe, Patih? Aku wis dawuh. Aja nganti sowan ana ngarsane Kang Mas Panban Senopati kuwi gawe cuwa penggali. Iya, punten dalem sewu. Keparenga abdi dalem kula munjuk ingkang sakleresipun. Tenane kepiye Wirala kowe? Kejawi para senopati, para prajurit sampun kelampan perang campuh kalian prajurit Arab. Nanging para senopati ing pesantenan menika saged mbuktekaken. Nyatanipun para prajurit ing Mataram menika sami mundur saking pabaratan. Namung kajeng ingkang dadosaken priatosing manah kula. Sakmenika kawula dalem ing pesantenan mriki menika kathah ingkang sami nandhang sakit. Kados dene kenging pagebluk Loro Ayu. Menawi enjing menika ketaman, sonten badhe dumugi ning pecah. Sonten ketaman enjingipun badhe dumugi ning pecah. Lah ngaten menika ngantos kawula menika sami ajrih. Sami ajrih medal saking griyanipun piyambak ingkang sekawit kawula dalem ingkang pados pangupa jiwa wonten ing peken, sami ajrih wonten peken mergi wontenipun sesakit menika. Menika pemanggih kula. Tentu damelanipun tiang-tiang Mataram. Cetha sanget menika. Wong sekawit menika mboten wonten menapa-menapa kok. Lajeng wonten derdah peperanganipun pesantenan kalian Mataram. Pesantenan lajeng ke Taman Pagebluk. Menika menawi dadi Mataram sinten malih? Iki ngene Wilan. Injih. Ora gampang dumuk lan ora gampang nibakake pandakwa marang liyan. Yen pancen kabeh kuwi durung ditriti kanthi permata. Pancen para kawula ing pesantenan iki sakwise tata gelar perang karo Mataram. Akeh kang cintraka kuwi yo. Ning sing jeneng Pagebluk kuwi tak kira pilah karo bab iki. Saged ugi lho. Nika jumbuh nek digaduke ngaku. Tegese ora wani medhun dhewe Kanjeng Penemban Senopati yo ngiring penyakit. Lah mesake para seniman barang ketoprak wis ora oleh saiki. Menawi dumugi mriku menika ijeh saestu menika Kanjeng. Inggih menika wonten sambetipun Kanjeng. Dadi yen ngono pancen ana gendeng cenenge. Gayut karo apa sing dadi perkaraku karo Kang Mas Panembahan Senopati. Kula yakin ya. Rikala semono. Aku kuwi mung nyuwun 1000 tumbak kanggo kekuataning pesantenan. Inggih. Kuwi kanggo sembulih rikala aku bisa bedah Madiun. Lan sing jenenge pampasaning perang kuwi kudune lak aku nampa. Nanging aku malah rumangsa diasorake. Saka Mataram bali ana ing pesantenan kudune aku nitih kuda sembrani. Ning aku malah didhawuhi nitih kebo. Sing jenenge Pragala. Kuwi wis ngasorake derajating adipati pesantenan. Menika mboten lepat menawi kawula dalem yur mrina. Menika mboten lepat menawi saking pemanggih. Aku nyuwun tumbak 1000 mung diparingi landhean. Coba. Yen tak gathokake rembugmu, Bapak Geblok iki bisa uga saka Mataram. Leres. Leres.
Mila anggen kula munjuk ingkang kados mekaten menika jalaran negari pesantrenan menika saweg. Iye, kasarenipun sawung menika saweg erek. Iye to. Kanjeng Panembahan Senopati boten sarujuk lan boten paring palilah dening Kanjeng Adipati Pragala. Menawi Kanjeng Adipati Pragala menika sampun saketawis anggenipun boten sowan wonten ing negari Mataram. Lajeng tiang-tiang Mataram sami nyebaraken sesakit kawula dalem kathah ingkang sami ketaman. Iya to, bener. Pancen tak dodo. Yen aku urung diparingi pampasaning perang Kedhia, iya, aku ora bakal deku-deku sowan ana ngarsane Kang Mas Panembahan Senopati. Lajeng sak menika kersa dalem kathah. Ning iki siji meneh, aja nganti tok baleni gawe wewangunan sing wis madeg kuwi tok rusak. Nganggo cara apa wae. Kuwi aku ora sarujuk. iya. Kudu nganggo tata satriya. Lantaraning Jaya Kawijayan kasuntikan digunakake. Nang aja kanggo rusak. Ngerti? Iki kodang. Saiki ngene. Kabeh padha ditrenggalan. Kabeh padha nggunggung kekuatan kanggo pesantrenan. Aja nganti ana ngrabasaning wong Mataram sing mlebone pesantrenan. Oh, iya. Menawi perkawis menika, iya cekap dhateng ingkang abdi kula. Mula patih penjaringan iki kula kan. Soteng Wilangan lan Wiralaga iki saya tak jaluk gawe niti bawah. Ayo bupati, para nom-noman lan para kang ana ing karang pedesan, ana ing padepokan kudu diklumpukake kanggo nggunggung kekuataning pesantren. Lan ngupaya supaya bisa luar saka pageblok iki. Sendika, Masyarakat tak bubarak.
Mulane saiki iki kahanan sing ora apik. Ana lelara sing jenengane pandemi. Kowe aja cedak-cedak le padha ngadeg. Dolanan kena ning rada adoh. Kira-kira sak depo. Bener. Nah, sebab sing jenengane lara kuwi ya to, Lek. Aku ora ngerti kok wujude kaya ngopo. Aku nyedaki kowe. Sapa ngerti kowe duwe lara? Nyedaki kowe. Jebulane sing ndel lara malah aku. Nggih. Jenenge aku kok padha ketularan. Nek iki ku ame dolanan dhewe. Nggih, lah kowe dhewe iki ya ngomong. Ana kancane. Lah mboten ngajari kula kok. Nah, kula tak-tak dhewe kok. Piye tak piye? Kon kula dhewe. Piye iki sapa-sapa? Ya piye apik. Nek ya aja njur dhewe terus ku ya bebayani lho nek dhewe terus. Mergo dhewe ra ono kancane. Kan ngene nggih njur pirang-pirang. Nah, jenengane iso mblayang. Mblayang tekan kedindi ngono kuwi. Iya. Mane sapa arep pinanggih bapa apa pinanggih sapa? Mergo iki mau pokoke jauke jenenge kecelek atimu. Isih ta? Kecelek iki piye to? Kecelek ning arep ketemu karo Mas Roro. Wong tuwa iki mbok ya ora cep gemol ngono kuwi jenenge cep gemol. Aja ngono kuwi. Iya ya iya ning aja iya. Heeh ya heeh ning aja heeh. Ngono lho. Anane kaya ngono ki aku tau nglakoni. Ya. Tekaku mrene pancen sejatine arep sowan Bapak Ranggawa aja dikira ngono-ngono. Kok biyen ya ngono kuwi padha wae kaya ora ngerti. Ya. Ya wis ngono. Rasa guyang-guyu. Wis karo deg-degan. Kok deg-degan ngopo? Ngono wae ora usah cedak-cedak. Wis aku tak kandha bapakmu nek ana daya. Wis ngono wae ya sih ya. Tungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngiming
Kaya ngono sing kepiye mendut, Ya ora kaya mbiyen neh. Ora kaya mbiyen sing kepiye to, Nek ketemu saiki mau delep-delep. Aku ora tau disayang. Didemuk tangane wae ora. Oh, Ora kaya mbiyen. lah mung perkara ora didemok tanganmu wae kok njur dadi pikiranmu nglambrah werna-werna to. Apa wis jeleh karo aku? Lho. Sapa sing jeleh sesandingan karo sliramu kok? Wong nyatane kowe pancen wanita sing ndak tresnani. Mung wektu iki aku pancen lagi ana perkara sing nggugel ning pikiran. Tine. Kakang lak nate kondot. Kondo kepiye? Yen urip bebrayan sesandingan kuwi kabeh kudu diblakakake, dibuka. Nyatane Kakang yo meneng wae. Ora gelem ngomong. Ya. Yen perkara liyane aku pancen blak-blakan, blak kotang apa wae crita marang sliramu. Ning siji iki aku mangu-mangu jalaran aku wedi yen tak blakake marang sliramu mengko ati lan pikiranmu jero dadi kaya aku dadi goreng pikir mendut, Emang Kakang mikirne apa? Aku ning ngelingke wong tuwa. Mergo aku ro iki isih musim pandemi. Jaga jarak. Walaupun seperti kaya ngene ning gugulah protokol ya, Nek. Iki sapa to mendut? Wah aku lagi dipati saiki. Lho kok sapa piye to? Wong nek ana apa-apa aku sing melu lantarke kok dadak. Kok saiki mundak enom tambah ayu ngono kowe, Mbok. Kaya meh Minta sing ngomong apa? Ya, dijaga. Sesuk nek wis dadi cekmu sak karepmu. Nggih, Den. Iki menganggak. Iya. Nek ketularan kowe mati sik piye? Kelangan. kasih to. Yo ora. Ya wis, sing baku ati lan pikiranmu aja duwe sing werna-werna. Jalaran katresnanku ya mung siji kanggo kowe. Tenang. Tenang. Rono Cepet liyan. ora ono. Kok mikirne liyane sing dodol lombok kae? Ora wong ayu, Kok aku Ora. Ya wis, aku tak sowan Bapak Rangga Wangsa. ya Kakang hati-hati ya, Ya. Pak. Ya. Panjenengan menika ketingalipun nandakan ing praja. Leres? Bener. Ing menapa kok ngendhekaken kula badhe sowan pangertanipun Kanjeng Adipati Prabu? Sadurunge aku cak takon kowe kuwi sapa? Kula tetika perjurit saking Mataram. Lho. Perjurit Mataram. Bener. Iya, bener. Mataram. Mula aja anggonmu
arep rene aja ngegel-goli aku. Kok dhisik. Njur kowe arep tumuju menyang endi? Temban dawuh dalem ingkang sinuwun Kanjeng Penemban Senopati. Supados kula lumarang wonten ing Ora kena. Ora kena. Ora kena piye? Ngawala. Ora peduli kowe ngeneke layang buat ngopo aku ora peduli. Lho sebab Sing cetha wong Mataram ora kena mlebu ning tlatah. sebabipun. Lockdown. Oh, mila Lockdown. dan Wong kutha ora oleh mlebu nang pesantrenan urung-urung ning arep kula menika wonten pesantrenan menika dipun utus ngurung nglerapaken nawala. Sampeyan ki krungu ora? Nek tapel wates pesantrenan karo Mataram, ki saiki ditutup. Nek kula bacot sakon kok kados pundi? Oh, anek kowe bacot. Rangken leboke takut jalan. Mati to. Tambah iki. Ora gelem bali. nembang sak lagu ngono raimu rebus dicopot wae. Mau ndak rau. Nyanyi lho, ora krungu ngono kuwi. Nek nggo nembangi idune muncrat ngantuk bali meneh ngono ya. Malah ngembun kuwi asine duripke. Sepadak. Ngene iki wis. Malah kok bergodo. Malah apik ngene kok. Paman tapeh. Nggih, kula sinuwun. Prayogakno anggonmu gogok ana kono. Kados boten kirang prayoga anggen kula sowan. Oh mangkono. Tak jaluk kowe iso hanggadi para prajurit menawa sawanci-wanci engko didrop kritrih. Nggih. Sedaya sampun sumadya. Sedaya sampun sumadya kok pilih wonten parammuka saged nanggulangi. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Kowe prajurit
Iki mung wong loro. Lah ya carane. Kudune marang iki pendobel. Aku ya presiden. Mati. Ngono pojokan. Aja nganti awakmu kabeh leno ing kawas kitran. Wonde, sedikono. Weh. Prajurit tak braok. Prajurite akeh banget. Oh, kok capek akeh ngono ya. Ngucape akeh banget bangane aku pindah tak rangkep nang kene sisa. Diajeng karo ningsun. Ayo diajeng. Aku nek. Heeh, bojo. Aduh. Piye anggonmu ngladi ibu BPKK supaya kabeh iso makarya kanggo ngewangi para garane. Ngaturaken sembah pangabekti kunjung Kang Mas Prabu. Sedaya para ibu-ibu sampun kula gradi lan ngesokaken dawuh-dawuh dalem. Mekaten. Aku malah jijik. Kok ya tak nganggo prawasari kok dadakan ya. Salam dhewe. Paman Patih. Ono nah. Ayo Patih. Kula suwun. Aja nganti kedarang-darang anggo ngopeni para prajurit kabeh aja nganti kaliren. Nggih, menawi wonten menapa-napa kantul dawuh mawon sedaya prajurit sampun kecaprang. Prajurit, buta apa-apa aja uga-uga nembung karo Paman Patih. Diajeng karo ningsun. Kula aduh, Kowe ya kudu iso anggone ngomong putramu kanthi apik. injih. Jalaran putramu kuwi dadi pengarep-arepku. Injih, ngesaken dawuh. Paman Patih, supaya kabeh iku apik, kowe aja nganti tumindak sing ora-ora. Prajurit, kowe kudu sepajo senjata akeh-akeh. Diajeng karo ningsun sing tak jaluk ayo cepet Bubar. kok bubar piye? Aku nek montang-manting kowe linggo penae. Ayo ora kudune iki yo iso. Aku yang dadi rasane. Rasane kowe? Ale. Rekyana Patih. Injih sinuwun. Apa kabeh para kawula lan para prajurit wis ngestokake dawuh. Sedaya kawula ki prajurit sampun stand dawuh. Bagus. Injih matur nuwun. Rameswari, Mas Ari nembe numpak sepur. Mas War. Kalau Mas Ari nembe babalan wonten rumah sakit sinuwun. dadi ora marak sowan. Boten sowan sinuwun. Oh, ora dadi apa. Injih. Prajurit, Prajurit nabi sami gladan wonten ing lapangan sinuwun. padha graden. Injih. Dadi samongso-mongso yen ana barang muka iso ngatasi. Sampun semadya. Dadi ora sowan. Boten sowan sinuwun. Rekyana Patih. Injih. Yo, wis pinakno. Loh, nyuwun sewu, sinuwun badhe tindak pundi? Uyuh. Ya ora nesu ya kok jek nguyuh. Oh, kene ratune ada rasuwan absen. Lha iki jenenge mula kabeh iku kudu iso carane nganu kudu iso nangani ngono kuwi kok. Ayo aku montang-manting ya ora gelem montang-manting. Ya dadi kudu sing Kayak ngundang tukang las kok kowe. Hah? Ngundang tukang las. Ora. Beres. Iwak cupang. Raine ning lodong ya. Iki sing jenenge patuh karo peraturan tak omongi. Aku wis tuwa, sak umur kaya aku iki rentan ning penyakit kuwi. Kita harus hati-hati. Rekyana Patih. Oh, asal mate rampung wis kan. Kek kok kaya nganane ya kok develop ya. Nek maca kok kaya saya ayu iki ketoke ono. Nek kebiyen ki aku ayu. Sing nyawangnya aku arek ki sapa wong katarak. Ambune barang ya wangi. Kandhane kok. Wah, iki gegek. Apa? Ono apa yu? Nek wong aku wong urip ijen. Duwe Greget kepengin omah-omah ku rak ya wajar to. Monggo. Sing rawuh. Akeh dadan-dadan kok ya. Wong sekecakaken mbok. Hei, ora entuk dadanan muter ngene. Habis aku mau ngomong apa? Aku ngentar apa? Lah jenengan ketika kare sing kok banyak sing Ane kan dinding ditot ya. kok ditut nganti kaya ayu-ayu dhewe. Lah wong tak
goleki tekan ngendi-ngendi ora ana kok jebul nglumpuk nang kene iki do ngrembug apa iki mau? Yang ngrembug niki. Ayo ngrembug apa sing dirembug? Patne ya. Patne. Apa gaweane wis ora rampung kabeh? Sampun. Kowe sing tak pasrahi. Niki siji sing dereng rampung. Apa? Iki ngedusi cah loro niki lho. Apa sok didusi karo piro? Rene lho, yo. Wah, Aku kan mlebu kok. kene lho. Kene, do tak omong ngene. Ini. Kene, jedak rene. Kenapa? Ajake lemu. Patut ya. Wah, pantes. Wah, wis. Kene menyawang, piye menyawang. Cocok saestu nika wis. Nek dianu nek sedaya kok sapa ge? Sapa? Niki nggih saben dinten nggih pun ngaten niki pun pas. Rumangsang. Ngene lho, Nek ngantek preso. kowe kuwi tak pasrahi sing tah nom-nom. Lah ibumu iki tak kon blowentah Kok ibumu to? Ngono. Lah sapa? Bu. Nyai. Oh, iki sajane dandan tekan. Iya, Hor, kaya no. Wih, rumah apa-apa wis. ora ngono iki. Ya ngono kok. Kok mlebu Iya, selengot. Wis sampean yo njero apa to? Kok ora kaya adate ngono lho. Ya mesti. Yen teko ngatonke polatan manis kok iki teko. Anak niki mboten nganggo manis nak niki. Lah sebabe iki apa? Iki ngurangi gula kok. Angkaran diabetes kok. Sampeyan tak krasa to? Wong agak ditinggal luas sak reyangane kok wis metetek jajar lho. Jejer karo sapa? Lha. Piye to iki? Niku nembe mawon sasa boten tebih langkung caket jenengan. Niku kok jenengan awak. Lah jenengan dundang ya ora teko, jenengan pun mbak pangan piye? Niku njuk jenengan anu niku njuk nembe dadoan ana caket kok apa? Ayo sing ngomong anakmu kak ya tak anggap sedulur dhewe, tak anggap wonge dhewe. Sopo? Lah nek ora ana kok ora ya gantine kae to. Aku nek kene ana ono tangen apa? Iya. Perklop to niku. Iki njaluk tak kapak. Kowe iki rak ya ora apa-apa mang ngandani sing apik. Terus. Dino iki sana keterangan irung ya kene. Remuk. Remuk ana keterangan. Ngene lho Nyi, ikimu aku mentas wae ngrembug bocah nom-nom sing do digulowentah karo sugeng karo kepiye nggone olah raga karo tetanen. Lah nek kok mah do ting genik wong telu do jagongane kene iki. Lah niki Kok yo dadi mati kok. Nunggu dawuh salah jengipun. Ngeten. Kula niki jane mriki niki kan matur wonten tamu, Pak. Tamu sapa? Blok ora. Ya niki ngerti. Sapa tamune? Lah nek ana tamu yo Dikane aku matur ngomong kare jenengan. Ora kene wae, saiki kowe rak yo gawe unjukan dhisik kono kok. Kok njur arep kene wae. Mengko lek kene wae gawe unjukan sithik terus mrene. Nah, gawe unjukan kok sing dingerti kono. Nggih. Muni nek pun mulih pun bali. Kowe iki kepiye to? Iki kok gregete banget. Kula pun goleki ten jaba. Heeh, njur bocahan mboten nonton pun mulih. Kok wis dikapaki kae kok mah. Digeret. Ya kok golong apa nek? Iki piye to kok golong iki? Iki lho nek. Kene ya. Wah, Oh, dadi kudu baleni wong disusul kok ngono. dadi cepet iki adol gawe, ben ketok gawe Nek nusul iki kudu sing disusul nggih bareng ngoten niku.
Teng pingin piye nggih? Ya. Ora dadah lho kok nek digawe apa-apa lho. Kemudo. Sing tengete jero kae. Wis suwe ora teko ning Gowangsan kene. Kok kadingaren tekan kene iki apa karo bapakmu kok? Mboten namung kajeng kula piyambak, Bapak. Lah istunipun wonten perkawis ingkang dados reridu gi gubeling manah kula, Bapak. Perkara apa? Yen nampa aku bisa melumudari tak ewangi-wangi. Nggih. Ah, Joko wae ana apa? Iki apa iso krungono iki? Mboten dados menapa. Oh iya. Anak ora lagi ya. Coba ngomong. Estunipun sampun pinten-pinten dinten nika ora kula nyimpen napa? Mimpi. Kasigian. Lah wonten pangimpen kula menika kula nembe praon kalian ingkang kalian mendut wonten gising samudra. Saya dangu, saya nengah. Boten ngentos sangkan parani wonten baita ageng nubruk prau kula. Lah saengga kula kerep kula langan bengak-bengok ulang-ulung boten wonten ingkang mitulungi lah. Ing pangempen kula menika kula ugi kok boten semerep mendut lajeng boten ketingal. Dadi kowe bisa karo mendut. Injih. Lah pramila sowan kula menika saestu kula nyuwun wewarahipun Bapa merdekaken impen kula menika. Kemudo. Injih. Yen nggon ngimpi kuwi jare kembange wong turu. Dadi ora perlu dipikir. Semisal ping pindhone yen kowe kepengin ngerti impenmu, yen takon aku ora iso njawab. Ning yen kowe takon bab kanuragan, Jaya Kawijayan, apa sing balung kluting kulit, aku iso mangsuli. Wong sak Gowangsan iki sapa sing wani karo aku? Dados Mergo tak giluti, tak sinaoni babagan kanuragan. Ning yen impen, iki aku ora bisa nerangke. dados menika mboten mengku teges menapa namung kembanging. Ayo ora perlu dipikir pancen yen ujaring para pinter, para pujangga kuwi ngrakit primbon. Ya ta Jare wonten jare ana primbon. Primbon bisa njawab pangimpen kuwi. Wonten sing dara dasi barang ngoten iki. Jare sing ndorogasi kuwi impen bisa dadi kasunyatan. Terus upamane wong copot untune kuwi jare arep kelangan katresnane. Utawa wong tuane. Yen Menika menika primbon. Wong sing ditresnani. Ora ngerti aku impenmu kuwi. Nek takon dukun wae ora. lelep lajeng mboten ngertos wonten pundi-pundi menapa menika mboten ateges kula samangke badhe kapisahaken kalian. Ora omong ngono kuwi. Kula yo ndok Wong wis cetha pendut tresna karo kowe ya tresna karo pendut. Wis mesti bakal lakon bakal pisah. Ora meden-medeni to. Ora usah was-was. Mergo wong atine was kuwi bisa dadi tiwas. Tak ngono to. jare wong tua kabeh niku ndedonga nek menika kan. Wis ora usah dipikir jero-jero ning nek dipikir aku ya rada atiku ya mak grep ngono ning. Ya ora usah dipikir wae, tapi Wis ora perlu digagas. Ming kari mengko golek kenting dina kapan lemu arep jejeduan karo ndut. Ngono kowe ngomong bapakmu tak golek dina sing wong apik. tua wis sanjuk wis ngono wae wis pikir wis ngono wae rasa. Kita pikir rasa jero-jero apa. Aja kaget atimu. Kira Gowangsa. Aku lan Patih Pejaringan adalah sawetara prajurit teka ana ing papan. Sanget kanugrahan Kanjeng Adipati Pragula kersa rawuh wonten ing Ragawangsan mriki.
kados nampi kanugrahaning pangeran. Monggo kula atur lenggah lan ngurmi. Monggo. Iya, iya. Kanjeng Adipati. Penak. Nuwun sewu. Kirang sepeda kula mriki. Metawit. Wis ora apa-apa. Waduh. Apa lungguh ning kene wae ora apa-apa, iki lak ya papanmu. Injih, nanging benjamin kok pepunden kula, pepunden tiyang sang Kadipaten Pati. Dados ingin wajib unggah wonten ing panjenengan. Kanjeng Adipati, saderengipun kula ngaturaken kasugengan rawuhipun saha bekti kula katur. Tak tampa kira-kira. Mung pangestuku kanggo brayat ing kene. Muga-muga kalisa ing rubeda. Kula nggih Ora ngaturaken ono alang. ngaturaken bukti kula nggih Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati Iki sapa? Kula bojone. sing madura. Sak ngertiku kok dudu iki piye? Nyame tamu Tunggale nang ndi, Pak? Tunggale nang ndi? sapa Ayo ya? Kanjeng Adipati iki kok sak ngerti kudu iki kok. Aku yo mung siji kowe kok ora ana liyane. Sumpah. Tunggale ora ana. Sumpah. Hari kala semono sawaning kadipaten kae ya iki apa? Nggih menika. Kula napa dedek Kanjeng? Menika ning wingi ra ngagem kudung. Apa udu, Pak? Iya kowe. Iya iki pancen yo sampeyan. Penjono senengane. Ana wong pati. Temen ana wong pati. Semanten ugi kula ngaturaken sembah bekti Oh. Kanjeng Adipati. Sapa? Kula Joko Pemuda calon mantunipun Oh, Kira Ngowongso. Nggih. tak tom. Nggih, sembah nuwun. Kene ana ing papan kene ana nom-noman bagus piteksa. Mila wonten ing raga wangsan menika ingkang dipun sepuhaken menika kula. Kathah para nem-neman ingkang kepengin piyambakipun menapa sinau wonten ing raga wangsan. Pancen iki jumbuh karo apa kang tak kersake. Aku nitip bawah lan uga ana ing papan kene aku percaya yen to Kiraga Wangsa kuwi dadi panutaning wong ing tlatah iki. Mula karep sawetara kadipaten pesantenan iki kahanane kudu dikuati merga jagani pangrabasaning para wong-wong ing Mataram. Mula aku butuh nom-noman kanggo nggunggung kekuataning pesantren. Lan ing kene uga ana si Joko Kemudu. Lan mbok menawa ana nom-noman liyane sing mengko kudu tok impun. Lan kuwi sing tak kersake. Cetanipun wekdal menika ing Pati menika nembe abenajeng kalian Mataram. Rikala semono pancen perang gedhe antarane pesantrenan lan Mataram. Ning Mataram wis mundur. Ning mengko yen ana bertek Mataram arep ngrabosa ing pesantrenan meneh, aku kudu ya sok kekuatan. Sampun kuwatos Kanjeng Adipati. Mangke nem-neman ing raga wangsan mriki badhe kula dawuhi supados mbiyantu kesanipun Kanjeng Adipati. Anggenipun gadhahi gegayuhan mengsah kalian ing Mataram. Yo. Kanggo kekuataning pesantrenan aku percaya marang panjenengan. Iki Kiraga Wangsa. Iki. Kula ngestakaken dawuh panjenengan. Sing alus. Kanjeng Adipati, iji nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kalpatanipun yoga kula boten gadhahi Subasita lan wani wonten musa dalem Kanjeng Adipati. Iki mau sapa? Menika anak kula lara metu. Jenenge
mendut biji. Nah, itu pacanganipun Joko Kembedo. Oh. Anakmu wis duwe pacar. Biji sampun. Namung setunggal menika kan. Yo. Sing dadi kersaku aja nganti kata lupa. Biji Cawis napa rono. Wis aku mundut pamit. lho kok sesuk mati. Ora ngono Bapak. Punten dalem sewu. Abdi dalem kula sowan. Oh, pangapunten dalem kan. Iya kene. Iya. Kene para maju. Iya. Wilangan lan sira wirana. Iya. Wis sawetara sowan. Iki sewau badhe sowan nanging ajrih panjenengan dalem sajaipun tatemben sungkawa. Aku ora sungka. Aku ora sedih. Nggih punten dalem sewu namung ketingalipun niku pami mboten ijih syukur Kanjeng kula remen sanget. Ayo nggih. Aku ora sedih apa meneh bab ing tata ing kadipaten lan nyagakake para ingkang mengkune bakal dadi betenging kadipatening pesantenan. Ning upami mboten sedih. Menika menapa ning punten dalem sewu lho. Menapa radi ngalamun. Inggih ngalamun. Yen ngono sira sakloron wis sowan sawetara. Inggih Punten dalem sewu Kanjeng. Ngerti apa kang tak tindakake iki mau? Piye? Kula ngertos. Sak sampunipun Kanjeng Adipati menika kondung saking raga wangsa. Menika ketingalipun wonten ingkang dipun penggal. Kados legek penggalih. Menapa wonten ingkang dipun penggalih? Wiralaga. Kula Sira iku mentas meguru anyar. boten Kok titis apa sing dadi pamikirmu marang aku? Iya, kula ngertos. Punten dalem sewu lho. Namung menawi abdi dalem kula lajeng dipun anggep nyelangkrak saestu abdi dalem nyuwun samudra gunging pangaksam. Ora apa-apa, ora apa. Kepiye, Mas? Iya, saksampunipun Kanjeng Adipati Pragola rawuh wonten Ragawangsa. Kula ngertos ingkang dipun penggalih
Nggih kejawi Kanjeng Adipati menika ngersakaken para wiranen ing kadipaten Pesantenan dipun klempakaken minangka dados kekiyataning Kadipaten Pesantenan. Menika ingkang sepisan. Kaping kalihipun sasampunipun Kanjeng Adipati menika priksa kalian anakipun Kiraga Wangsa. Inggih ketingalipun inggih Punten Dalem Sewu radi kesengsem. Sing marahi nggo napa? Sing marahi kesengsem apa kowe mau nek nyawang lho. Lah nek kowe petekmu nggo napa? Ayo. Mendut. Ngladeni wedang. Wuta. Tiba. Terus Kanjeng Adipati arep mundhut cangkir kuwi mau mendut ya aku. Njur tangane kepedhok. Gocek-gocekan. Ning nuwun sewu lho Kanjeng. Iki kok ngerti wae lho. Aku lho sumerep nika. Wah, iki ya. Ning ki ora Anggenipun sengaja. Kanjeng Adipati menika anggenipun mriksani kalian mendut menika ketingalipun inggih Punten Dalem Sewu wong kula menika sampun nate dados tiyang enem. Dados kula ngertos mbok bilih Kanjeng Adipati menika kesengsem kalian Rara Mendut menika. Menapa inggih? Persajan wae. Inggih. Ora bakal tak tutup-tutup. Oh, inggih. Aku kesengsem karo Mendut. Nah, tenan ora. Sampun kuatos. Sampun kuatos kula menika sampun rembakan kalian Kakang Soteng Wiralaga. Ngersakaken Mendut Ning mungkin piye? ora gampang. Lho, aku iki jejering Adipati. Piye? Lan aku go ngerti. Tlatahing pesantenan iki tak kira ora wanita sing Kados Mendut. ayune kuwi kaya Mendut. Panjenengan dalem remen. Aku seneng nanging iki ora gampang mergo senajan to Mendut kuwi durung duwe bojo. Nang wis duwe pacangan. Sampun gampil wis Menawi perkawis menika gampil cekap kula. sampun. Kanjeng Adipati pitados dhateng kula menapa mboten? Yen pancen iso nyuwanake Mendut ora ngasak. Gede ganjaran. Wah, Mangkat mangkat. Bareng nyuwun tambah restu Kanjeng. kewajiban dhewe-dhewe to. Lah kok nang pasar ki disebar, ora mlumpuk dadi siji. Sing gawane aku njupuki. Gandengan? Njupuki sing nggo blonjo jenengan kuwi. Tuku sanake, sing nggawa kula. Kok kabotan? Yo, dewangi to nek kabotan. Ya kok tak ewangi yo. Lah, sakniki pripun rasane mendut? Kula jeneng. Pacangan. Kula wedi nek kok ora apa-apa. Neng kono tak dugang sisan. Iki sapa to kok ngatur aku iki? Lho, ora ngerti wong kaya ngene iki.
Ora iso. Arep janji, ora iso. Nek ora iso aku ya sik rono. Ora kena. Iki pripun to karepe? Iki mendut. Nah kene. Mendut bakal dikersakake dening Kanjeng Adipati Prabu. Saiki Blandar ning kadipaten. Ayo, mana? Wani ngrebut saka tanganku kowe. Iki pacanganku. Aku ngerti. Nek mendut iki pacanganmu. Ning aku nampa dawuh dalem Kanjeng Adipati Prabu. Mendut kudu tak suwanke ning kadipaten. Lah tresnani ku ora kena jiat-jiat. Oh, parah kowe. Mendut mau ki pamit karo bojo. Dipun larak Dilarak kepiye tiyangipun Kanjeng Adipati. dilarak oleh Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Oh, kula sampun nyobi mepalang nanging kula mboten kuwagang kaliyan pendherekipun. Dilarak Kanjeng Adipati. Nggih. Pesantren kok. Ya kula badhe nututi. Kula badhe nututi. Nggih, pastipun. Ditututi Dewangi si Joko Muda niku, Pak. Ayo kowe Joko nututi. Kok ora ana gunane wong niku calon mantune awake dhewe njuk nututi katresnane. Wira calon to. Sing jenenge calon kuwi durung metu yen dadi. Wong sing wong bebrayan wae wis pisah kok. Apa meneh kuwi calon? Jenengan ki biasa lho. Jenengan ki bapakne bocah sing dicolong niku lho, Pak. Sampeyan iso ngrasake ora? Nek wong tresna njur dipisahke, digawa lunga karo wong sing ora ditresnani, sing ditinggali ku atine ajur, Pak. Upama sampeyan ki riyen tresna karo kula njuk kula niku drebut wong liya, sampeyan yo meneng wae. Nyoh, ngoten. Ya ora ngono kuwi beda kowe karo aku Nyi. Bedane pripun? Yen kuwi wong tuwa kudune wis tanggap lan ngerti apa kersane Kanjeng Adipati. Ngerti kula. Wong cangket iki gawe dicekeli wong loro kok cekel-cekel. Kene wis ngerti. Ngerti, Pak. Ning sampean kedah menggalih bener luput. Anake awake dhewe niku cekak wis ditembung Joko Kemuda. Wis padha dene tresnane. Saben dina runtung-runtung. Njur sampean iso menggalih kok. Anake dhewe niku mesti tresna karo Kanjeng Adipatine niku. Nek durung karuan tresna to. Ayo mesti luwih terus Kanjeng Adipati, wong Kanjeng Adipati ya bagus, luwih panguwasa. Nek iki etunge bondo nek iki. Bondo etunge nek niki ora mergo bagus, nek niki sampean Wong etunge. urip kuwi sing digoleki apa? Sing dulu ra bondo to. Lah nek Joko Kemuda padha bocah saka raga wangsa kene. Rak ya ora ana apa-apane. Payah, ora iso bilang. Dadi boten Adipati. Mendut. Aja sedih hatimu. Mapan ning kadipaten pesantren.
Rikala semono aku pancen kayungyon marang. Kanjeng. Kula kok Cobloko wae. Kowe arep tak kersake mlebu ning kadipaten. Tak pundhut gandum. nuwun sewu Kanjeng. Kula sampun gadhah pacar. Kakang Joko. Kula mboten saged menawi kali panjenengan. Nuwun pangapunten. Senajan to kowe kuwi wis duwe pacar. Nanging iki tak kersake. Aku sing ngersake. Mula kowe manut mukti mulya ning Kadipaten Pesantren. Angger sira simando senajan to kowe wis duwe pacar. Nangis pisan meneh aku kang ngersake. Saiki mendut wis cumondhok ning Kadipaten Pesantren. Wis ora perlu mikir sing ngono. Besok pacanganmu mengko bakal tak reka daya. Lan kowe mukti wibawa ning iki. Mboten Kanjeng. Kula sampun kalian kakang. Kalian kakang Joko. Senajan aku ki ngerti kowe ki pacangane Joko Kemuda. Nanging kaya ora iso metu saka beteng ing Kadipaten Pesantren. Manut. Menawi kula langgati katresnan panjenengan. Ateges kula blenjani sumpah kula kalian kakang Joko Kemuda. Wis ora perlu mikir Joko Kemuda. Saiki kowe manut kae. Ayo manjing ana ing dalem Kadipaten. Yuk. Ayo. Mboten Mas. Ngaturaken ketiwasan bilih ing Kadipaten Pesantrenan sampun kinepung wakul budaya makap saking Metara. Pesantrenan dikepung wong-wong Metara. Banjur kowe sak prajurit kepiye? Yo, atepane muncul. Geger saestu. Monggo sak menika Kanjeng Adipati kula-kuli nilaraken Kadipaten kemawon. Watak perwira yen aku bakal ninggalin Kadipaten. Ning kula
Senopati dikawon Kanjeng. sampun dipun kepung kalian prajurit. Yen pancen para prajurit lan kowe para senopati ora bisa nrenggalangi wong Mataram. Aku pribadi bakal maju pagar. Ayo, sapa sing nrenggalangi Mataram? Dipati, Paman Wiraguna. panjenengan sameneika sampun boten saged monggo. Monggo kula aturi nungkul, kula rangket, kula suwarangket Kanjeng Panembahan Senopati. Yen ngono licik wong Mataram ora bakal tak belani bumi pesantren.